ketemu lagi. I miss you. I miss you. Nyedak oh ya. Nyedak oreng. Ora dong aku. I miss you ya apa? I miss you aku sita padamu ngono gak I miss you ya apa Mbak? Aku I miss you ya apa? Oh, yo malah elek lho. Jare I miss you, jare ngamis ngene kaya. I miss you itu artinya matamu picek artinya. Loh iya ta. Kowe kok bahagia to kene. Mesti kok. Lah iki lho wis tuwa ora tau sekolah. SD kelas 3 wis di DU kok. Oke, Pak De, saiki jam setengah pukulan jam 10 kurang. 10 kurang. Ki nyanyi sak lagu sik bar ketemu ya? Heeh. Gak apa-apa. Sing penting aku engko bar iki langsung cablut sampean. Cabut ning gone Solo. Acara di Solo jam 12. Iya wis. Wis kono sak prayogamu. Apa mantene ditemokne sesuk ae? Ya ta. Kowe iki mesti golek ukara, golek perkara. Niken. Ya. Iki ngono adat Widiwidono. Kok ditunda-tunda yo ora betah to mantene. Tapi yo sak lembar godhong mbayung kok, Nduk. Ki kan MC nemanten jenenge kan Korno Citra. Heeh, lah kowe mau sirku ki seliramu ki ngaturne 4 lagu, lah mantene mengko temune diundur ngono malah apik jane. Menak iki. Aja ngono iki sak lagu sik. Ya to. Engko Mbak mantene ben temu ben iso menyaksikan Niken Salindri 3 lagu. Berarti seorang Niken Salindri bijaksana. Betul. Oke. Apa ya lagune ya? Oke lho, pun disuwun kalih penggemarmu ora mung wong tuwa nom cah cilik njaluk lamunan. Lamunan. Oke. Lah sangune endi? Lah ya. Lah iki lho njaluk-njaluk lagu ra diwehi Mbak Niken. Niken. Halo. Wong kengko malah sak wali malah njuk. Lamunan Mas. Monggo. Masih dilanjut. Matur kasih katur jeng Niken Salindri kawistara pun rampung keparang lenggah kanthi martikane manah. Kunjuk dumateng para kadang-kadang Sekar Laras kawistara putra temanten Sarimbit Tedak wonten ing ngajeng wiwara ageng daya-daya jumangkah lumampah tumuju wonten ing sasana panggih ngupadi gambuing galih tindak ira lambut nyandra lir kadya Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo sedaya para tamu jumeneng paring pakurmatan Tedak ira putra temanten Sarimbit. Allahumma sholli ala Muhammad. Sikawastana yang sepuh niku pusaka ingkang saged kandha jimat ingkang saged ngucap. Aduh saiki mletik. Mletik sajoke wong tuaku mati entek iki. Mletik aku. Zih, Reng. Nun. Ana bintang tamu sajak mengko jam 11 wis cabut. Setengah 11. Oh, setengah 11. Setengah 11 berarti 5:30. Monggo diaturi kepareng jumeneng acara sing wonten mriki dipending mawon riyin menika ngrumiyenaken bintang tamu ingkang badhe cabut wonten ing Solo. Wingi ning Lebak Ayu kono kok reng anakku wedok. Lebak Ayu mriko nggih. Aku ya ngerti wong ya aku ning Seretero kok. Ya ayo Nduk Niken. Niki lagu riyen gek caturan maneh ya Pak De. Nggih. Paringi langgam ya. Dengar anak itu. Dengar dhewe dijaluk gelang kalung. Aku wis pati aku gelang kalung. Saras-saras ngono kuwi aku nyanyi langgam ki tergantung mood. Oh iya. Tergantung suasana juga. Tapi cocok kok iki, Nduk. Kadung Tresno katur pinanganten kekalih. Iya. Nah, semoga menjadi keluarga yang samawa. Ora kena disingkat-singkat, Reng. Sakinah mawaddah warahmah rasa samawa. Anggitku ngeman swara. Ora prayoga rasa dieman wong swara yo ora tuku ae lho, Rek. Ora tuku. Iki apa ora masa tuku? Ora tuku iso entek. Lha ya entek mergo saka solahe dhewe. Ya. Matur kasih katur jeng Niken Salindri. Iya. Kadung Tresno. Kadung Tresno.
tresno Pak De. Kadung sayang ya, Nduk. Kadung sayang istilahnya cara bahasa Indonesiane terlanjur cinta. Terlanjur cinta. No, rungokne Reng. Alah niku rak bahasane cah modern sakniki. Nek kula jaman kawak ya kencana katon wingko, wingko katon kencana. Ha kuwi rasane wong nek kadung tresna. Kuwi jenenge basa ketoprak. Ya ketapruke ketoprak. Nggih. Iya, Matur gunging panuwun menika. Aku percaya kok, Nduk. Sekar Laras ki penabuhe Muda Tumaruna Wimbuh Susila Hanaraga. Dasar sing ngaturke Jeng Niken Salindri. Bebasan bisa klindhih jroning galih, ati rengu iso guyu. Ati susah iso bungah sing ndhe utang iki lho. Iso ilang ning sementara ning omah ya kudu dipikir. Nggih. Iki donga sik paring donga karo kedua temanten. Nggih. Mbak sapa? Mbak Mas Setiawan dan juga Mbak Undangane Blayu Velia. Timbang iki misoi nanyok. Mbak Prisilia dengan Mas Setiawan, semoga sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, amin, awet lah dados manten nganti maut memisahkan, ya. Terus muga-muga ndang pinaringan rezeki banyak, terus genan diwehi momongan. Golek kencana kang bisa tata jalma. Nggih, amin. Amin. Nah. Niki teng daleme Bapak? Bapak almarhum Bapak Sukamto, Ibu Yayuk. Ibu Yayuk. Ibu Yayuk kalian Bapak almarhum, jenenge Bapak almarhum. Ya, almarhum Bapak Sukamto. Nduk, almarhum tegese pun sedo. Bapak almarhum, Cek. Ngatur iki setunggal lagon malih napa? Jane iki Mas iki digawa rene lho, ra sumuk sing nyanyi. Jane. Masa aku ngene rendak peka. Aduh. Iya, iki lagu pungkasan. Ala mosok. Lah ngenteni piantun mriki lho. Awit Ayo subuh. ben nek gong puas kan nanggap neh. Oh. Taktik marketingnya ngono, Mbak. Iya sih. Digawe rada cumpen saiki. Aku andene tak gawe rada cumpen saiki no sesuk terus gak dijob. Lah Anda siapa? Ayo. Kono Apa ya lagune ya? saya tak golek operator kipas. Blower to biasanya senengmu. Kuwi tekku gorene Reng, ngene timbang AC pun ndak enak to AC. Ora ono. Oke, lagune apa ya enake ya? Ingkang kepareng tedhak pinata foto monggo. Sekeluarga mboko sekeluarga kepareng nderek foto laju kiwala, monggo. Bersama campur sari Sekar Laras. Sekar Laras saking pionten tawun. Konten. Bute saka konten tawun ngono lho. Konten tawon. Desane iki rada angel niki pimpinane panjenenganipun Den Bagus Sulam. Ngendi lho pimpinane? Wedi to angger wayahe ngene iki engko kan kowe bali kan wayahe mbayari kono lunga. Biasa. Ya untungnya sing bayari aku tuan rumah. Oh tuan rumah. Iya langsung. Dan ini lek sing isis malah fokus. Dan iki pasti bisa. Ayo. Ayo neng. Ayo Rono. Iku. Duh, kowe gak betah kene to? Ya kan nyedek mantene saling mantene. Aku arep rotor karo kowe iki kapok e. Kowe kan kok ngonek-enek ngono kan yoga menenge. Demben aku tak ngonokne yoga bodho mabuk e. Lah ngapa? Ketoke jare iku 5 dina ora tau mbah. Menjijikkan. Nduk ayo Rono, Nduk. Ya itu masih ada yang foto. Iya. Biarkan duduk dulu. Hitungan 1 sampai 3 ya, cepat ya. 1, 2, 3, ganti gaya. Ganti gaya, 1, 2, 3. Sing tukang fotografer mumet sirahe. Ya.
Mas fotografer lho suwi. Fotografer. Aku tak mik sik ya. Ya kono dijogo kesehatan. Lho nggih, tasih setunggal katur sagung protamu lumantar panjenenganipun genduk Niken Salindri. Ing mengke paripurna kepareng badhe nyuwun pamit linggar jengkar saking sasana nggih medal pasilan. Ya leres Rama panci mengke kersane lega penggalihe Mas nganten Mbak nganten. Mulai. Rumayai laut. Iya mudhun sisan balik. Ya, lagune apa matur? Tulungono to, Beh. Ya. Aku ki aku kok ora pekablas kowe iki. Ya. Kesempatan dalam kesempitan iki ngono kuwi gareng. Kesempatan apa aku dek ben kembrukan 90 kilo ya. 90 matane. Bobot ora sampe kono kok. Hei. Niki esene ndi, Bu? Niki Pak Bu, niki ngecek panjenengane niki kan ahli kesehatan to. Asu. Oh iya to, alon-alon. Wong mesti ya. Mbak. Iki po ese. Ese nek bobane gede lho. Iya. Apa? Es boba. Kuwi bakso. Ya ampun, bocahke budal koma pokok sarean to cah iki. Bakso kok es to. Iki jerone apa, Bu? Oh kuatok to, ndene jerone. Ya wis ndak mau ndene jerone, ndene rasane no. Wis aku tak ambil es ngene lho. Ya kuwi. Kamu ndak mau? Wis kono sekecakne. Aku anggere ngerti kowe iki bahagia sehat ngene seneng ora jamak-jamak wis. Seweger ya. Iya. Seger, heeh. Kaya bakole segerdu. Kalau Anah kok mesti jak foto mah aku. Bu, nek ngejak fotone ken niku teng andhinge mriki enten tulisane 50.000. Ngoten wes, kutuk seneng niku ken. Iya. Dek gawanan sik ya, Ki. Oh, asem. Aku tak salim sik karo sing. Saya candloto kira jamak-jamak iki. Ayo Ayu niken ora ayu. Nggih, selamat menempuh hidup baru. Kan iki manten. Selamat menempuh hidup baru sing tengaki. Lah ya selamat menempuh hidup baru iki ya. Wih, hidup iki lama. Iki manten lawas. Wih, hidup lama. Nah, iki manten anyar. Ayo. Cantik sekali. Ini temanya apa? Cinderella. Oh iya. Apa? Oh, temanya simmer. Oh gitu, mbaknya kurus, masnya lo lemu. Oh, yang namanya pasangan itu harus saling melengkapi. Pasangan itu saling melengkapi, ada yang gemuk, ada yang kurus. Iya, tapi mas iki kita lek penyabar. Kok iso? Ayo nek kita penyabar. Mas iki lek nesu ki mesti meneng. Oh. Meneng-meneng mateni. Nek kene medeni men to ya. Iya, ada permintaan lagu apa, Mbak? Ini pacaran udah berapa lama? 1 tahun. 1 tahun langsung nikah. Suwi men 1 tahun. Sudah yakin ya? Oh jelas. Masa enek sing ra jelas? Iya. Mas nganten iki pacarane suwi men 1 tahun. Aku 2 dina. Pacaran setahun ki termasuk cepet loh. Mosok neh. Loh iya, aku ki ditanggap manten-manten ngendi-ngendi ki pacarane 8 tahun, 7 tahun. Oh, andekno aku pacaran. Iki setahun wis langsung rapi. Pacaran 2 dina cekel hansip. Nang apa? Lah langsung ijab maksudnya. Iya, ada permintaan lagu apa, Mbak? Hah? Oh, lagu Inggris. Kunci Inggris, Mas ngerti ku? Lagu Inggris aku ndak ngerti. Ana kunci Inggris sih bengkel. Kok jambu alas? Ya Allah nanggap nikah na jambu alas. Mbak, empun jambu alas. Sing anyar-anyar sakniki. Aduh. Napa mbok lagune? 20 juta jambu alas. Ning ya ora apa-apa aku seneng kok. Aja to, ndak sing. Pengguna. Ngesakne sing ndo mau masuk jambu alas.
Jambu alas kulite mlicet ngono. Kok iso kulite mlicet. Lamunan sudah tadi. Jangan eman no nanti. Nanggap Mbak Niken lamunan ping 2. Kamongko apa hitungane 4 lagu. Lek lamunan ping 2 ya eman-eman ya tepatnya. Ganti lagu. Lali janjine terus Cundamani. Boleh kita kasih Cundamani aja ya. Cocok. Sing cocok karo suasanane. Bayar. Kotak-kotoran. Oh, kotak. Iki jane penyanyi apa? Kotak-kotoran nanggap percuma no. Oh ya usil. Aku malah ngene to, Mas. Mas. Suara aku lo tulung to. Oh iso ngono ya? Iso no. Dewi tukang sang ngendi to sesuk tak celuke? Celuk toke ya dipas apa? Ya ora ya tak tanggap. Oh, ditanggap. Tukang sane ngendi iki? Sini sane apa namanya? PW Audio Sound System. Saya tak tanggap Mayangkara ya Mas ya. Wah, amin. Amin. Rumah samu aku kayak asbak ngono kowe kok. Loh, kamu gak mau nampani duku loh. Ya aku bengi wae tak tambahane. Iya, aku minta nadanya bass, Mas. Bass. Jreng. Tepuk tangannya mana? Kok linggok? Siapa sih ngangkat linggok? Ngadep? Oh, ndak sopan. Koncone dok kerja kok kono linggok. Kuwi manten. Bu, ngadep. Hei, iki sing bayar kowe. Ya sepunten. Otake kabeh kok. Oh, ibu habis. Oh, duduk ae. Lho. Tapi kok sawerane bayar. Iya ta. Ibu sakit? Nggih, Pon. Sehat kok. Bapaknya jare ndak sakit. Oh. Ayo boleh minggir dulu. Engko kayak foto bareng-bareng. Minggir. Cuwiliknu. Galake iki asine ora penyanyi, iki asine Satpol PP. Jan galake ra jamak-jamak. Heeh. Nggo foto kalian Mbak Niken. Aku kok nek tengah kok dikira orang ketiga. Padahal orang ketiga itu adalah Saitoni Rojin. Kono foto. Monggo niki kebersamaan sesuatu waktu yang sangat istimewa sekali. Mas nganten Mbak nganten ngrawuhaken Mbak Niken Salindri kasembadan. Alhamdulillah. No, krono cerita. Dawuh, Mas. Jenengan mbok yo matur-matur to kok terus wiritan. Ngono kok darane nyelo-nyelo kok ya. Aku nek ngene iki seneng nyelo-nyelo. Keluarga boleh foto Wong keluarga. gurune kondo iki ya murid iki ya sing midhangetke. Ingkang kepareng derek putu monggo kepareng putu kagem Pak Tilas Kang Putra kekalih. Mumpung kepanggih kalian Niken Salindri nggih. Tumapak ingati cara ing mangke kepareng katur menggatur tangga pacana nggih. Lung tinampen terus donga panutup rampung. Yuk, foto langsung pakai kamera ya, jangan sendiri-sendiri ya. Anak kecil-kecil. Durasi. Oke, sudah. Terima kasih buat Mbak Manten sama Mas Manten. Ya. Buat Ibu terima kasih banyak, Bapak terima kasih. Aku tidak butuh pujianmu. Amit. Oh ya.
Nggih, boleh. Ayo. Keluarga dari Bapak mana ya? Ini ya yang pakai ijo-ijo ini ya. Oke, ya. Oh, luwih akeh. Ya sing sita lek gak cukup ning ngisor kene. Yang merasa gendut jangan foto. Lah kenapa? Ngebaki nggon. Oh, ngebaki nggon. Ya, satu kesempatan foto bersama Mbak Niken. Mungkin terus Mbak Niken badhe kundur. Terima kasih. Siapa? Oh iya. Satu lagi. Ya, cepat. Cepat. Tot. Polisi. Tot. Niken. Cepat. Tot. Ayo cepet Mas, campur sarane selak biar. Anak nangis dicokot gendruwo. Dah, thank you. Ya, thank you. Ya, thank you semuanya. Terima kasih buat kedua temanten. See you, dadah. Selamat jalan. Dadah semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kawistara pun rampung nggih nem suka parisuka lumantar panjenenganipun Mas Ayu Niken Salindri kepareng dalem lajengken lampah nggih kepareng ngaturaken tumapak ing adicara bahan prasaja ginelak kanthi satata satu pratitis atur tanggap pacana sepisan wontenipun atur pasrah panggula wentah kang minangka talenging basa kadang pisan sutresna mijil saking tlatah Krajan Ketanggi Kabupaten Ngawi sulicarara panjenenganipun Bapak Supriyanto Sarimbit Garwa daya miyat linggar jengkar saking sasana palenggahan tindak mangayun tumuju wonten ing sasana wicara tindak mataram ca monggo